Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Apa kabar semuanya? Sehat selalu. Sekarang berada di Kelurahan Bendo, perumahan Terbengkalai berang tahun ya, Owi pokoknya. Tepatnya neng di antar-antare. Menuju Bendo ngalor. Taman Bendo ya. Ngulon duk ngalor. Kanan sidik wit teko iki. Sangat menyeramkan sekali. Lanjut. Biasanya enggak gitu, guys. Keterbatasan cahaya gimana rakit, tapi bisa enak listrik guys, aman. Oh, listriknya saya enak, tapi semuanya gini, tapi hasilnya bangunannya seapi yo, ya ramah sekali. Kokoh no api, seapi yo, tapi nyapa ditinggal. Koncone cendilo enek, lawangnya eneng. Gak ketok apa-apa ya guys, lawan anu layarmu padang no, apa yang delok gak ketok malah. Apa jadi perumahan Bendo ya? Perumahan Bendo ki. Tengnya kameranya. Oh tengok, tulan toh. Gak ketok toh, ketok mana adikmu itu. Oh iya. Kamera elek, HP elek bro. Nek kamera aku deloken. Mau lek enek sentermu pas, sentermu kayak dhuwure. Iya, tapi senterku ya bosok. Oh, podo. Iku ndengkong video. Iya to. Oh, malah peteng ra ketok apa-apa. Peteng, guys. Nggone. Iki perumahane nek jane nek piro ki deretane. Tapi ning kamera ra ketok lho ya. Kamera burik kok. Kamera burik. Ana kamera to, guys. Kamera burik, guys. Masalahnya. Sentre bosok di sentre. Dudono dudono. Sentre burik kayaan. Entek. Entek pisan. Wah, angin jan banter, guys. Kondisi angin ning Blitar banter. Lho, guys. Ki omah. Wis kenaan wit-wit. Kae ning ujung kono ya omah. Tapi ra ketok kamerane sayange. Iya toh? Kang layar HP-mu ya, guys, ketok. Kene Tegalan kabeh, guys. Tegalan. Iki lho, Ki. No. Oh, bendera iku lho. Oh ya mau ber gendera, Bos. Perumahan iki. Tapi carane bangunane ora diterus nih guys iki. Ketok perumahan. Jane jek apik-apik. Kono. Maksudnya cacatane barang iki sik apik. Rijik. Tapi ngene iki lho guys. Ora ketok lho ya. Iki kudu masalah kamera nih guys. Masalahnya kamera sing bosok. Karo pencahayaan. HP sitoke sik bosok pisan marai. Lek HP ni stoke ora bosok no ya. Iso. Nggih HP ni stoke rada padang kamerane. Lah iki mau pikirku ya padang. Setelah dijajal ning petengan kok malah gak ketok. Wis di flash kok ora ketok. Ya apa rek? Iki flash lampu telu lho iki. Flash HP telu ya ora ketok ya. Ki omah. Ana ndi iki ya? Kena di lebur. Nung lawange kancing kabeh mlebu liwat cendela. Omong review jeroan malah liwat cendela. Rugi lho ki ade mlebu. Kamerane ra ketok marai.
Mari mlebu-mlebu ngono kuwi lek rene ijen ya piye? Ketok ra iki. Ketok ra. Yo ora. Tipis-tipis. Lah wis tak flash ngene lho ora ngaruh. Maksudnya kudune di flash ngene ya, tak flash HP ngene ya. Kudune rada padang kuwi ora kok panggal. Lah wong ngene ketok lho. Wong ketok iki lho, sakmene ketok. Tegalan tok guys iki. Ya masker. Oh, di syuting kono masker. Langsung rada-rada. Semak-semak guys iki guys. Assalamualaikum. Kondisi ini ngene iki guys. Aslinya flashku padang tapi iki enggak iso nganu yo. Wis tak padangi ngene ya lho. Ya murah. Abang do kamera jadi. Lha wis didone kae kamera Canon opo-opo. Apa? Jepang. Jepang. Bagian lan kene hawane udah beda kira. Pasar ada ngene. Iya. Semak-semak tok, guys. Sing medeni apa? Ulonya. Iya toh. Enak ulonya ya. Kancane mendal. Ketoke ya sendiri medeni wit iki karo wedal. Betul. Tak lho. Heeh. Ora ketok iki. Ning kamera. Ning kamera. Ya wis kuwi. Ora ketok, Bos. Iki wit. Iki wit. Tapi ora ketok. Padang no dhewe, guys. Iya opo rek. Wis ngene iki lho. Keterbatasan. Kae jane nek perumahan yo kae. Kono kae. Ndi? Kono. Yo enek omah to Mas Teh. Saya enek omah loro saling. Kamu kan mandek nek kene to pas survei. Iki enek loro. Lah iya enek kae. Loro apa piro kae? Loro. Gede-gede ya to. Gede tapi. Lah kae pojok kae. Iya. Pojok kuwi eneng. Asline akeh kene. Ora ketok, Bro. Heeh. Ki. No putus-putus lho ya. Ora pedot iki. Kamerane no, apik no yo. Padang. So ketok jelas. Heeh. Jeneng TikTok kuwi apa yo ning kene?
Lek sing kolam renang terbengkalai ning Ponggok apa ning ndi? Ora ning Ponggok ding Bang Sri ngalor aku roh wisan. Wis ro. Wis roh. Sekarang Tapi wi ditutup. nyawa Iya, gerbangnya ditutup. Dadi kudu enek izin. ijine isir mlebu. Terus gari izin iki iso dibukakne apa ora? Karena ini konten kreator kecil sih ya. Gerobak sampah. Gak ketemu apa-apa guys. Loh, kamerane elek lho, ngeblur-ngeblur dhewe kadang. Ngene guys, dudono nggon sing rada horor. Yo daerah-daerah Blitar. Bitaran sih guys. Bitaran lek enek gabungan ya ora apa-apa. Nggih video bareng gabungan. Yo sing merintis-merintis YouTube cilik lho. Padha. Maksudnya merintis dari awal tanpa bantuan dhewe iki merintis dhewe. Apa nih share join. Konten bareng ora apa guys. Konten ya ora perlu horor ini iki. Ora perlu horor jane sembarang. Konten opo bareng guys cerita yo ayo. Wah, gedekne channel lah. Sopo ngerti berkembang saka cilik dadi gede ya. Biasanya kita episode pertama ora ketok belas. Yo enek Tanjung Sari ketok. Hah? Tanjung Sari ketok arep cacah. Tanjung Sari pisan tok ae ngober wong tapi kok duwong ya kan. Dene nek pisan kuwi tok bar kuwi wis ora ketemu wae podcast. Di omah Ponggok wis diparani yo ora enek ngomong ngene malah digrubungi lawa. Heeh. Ini Mas Gar. Ning Ponggok kae. Oh ya ini guys. Ning ndi kae? Ndi yo guys? Kali dah. Kono Mas aku sian. Loro yo. Tendi. Yo di omah Ponggok kae ber episode ya sini tapi Heeh. ora enak apa-apa. Saiki nek ngene pisan ono dimenjuk nih. Lah iya jane mau ning Ndogerit kae. Asine enek guys. Enek ngegong ding mlebune. Tapi Enek info heeh. ya kuwi. Tapi sumbere gak ono ning omah. Wong ya turu pas santre barang ki yo mati. Kayak Will episode kedua iki. Ketoke. Icet kok enggak ada. Lah iya. Asine iki nggone akeh sangke urung ngerti. Sangkekno. Jangkrik tok isine. Kruk kruk krik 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 kruk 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 krik krik krik. Oke, menang. Geseran anu. Endi? Geseran sih. Yo, kok ini tak. Wae mong nggawa tripodku sing iso lingguh, apa enak. Dekek, Ngene sik. dekek. Pas dideni nak dero. Berarti asip dong. Wow. Ketok kok kene anjene ketok Padang, tapi ning kamera iki Hah? Piye? Suaranya kasih di edok. Wih. Mosok Terus sing kada. ora biasane sing krungu salah siji lho. Ora iso lek kon kabeh. Krungu.
Nggih. Mo, sebenarnya sing menyeramkan iki kono lho. Oh toh? Ketok. Sing menyeramkan iki mari ke pojok dhewe to. Cedeke wis tegalan tok. Sentere barang ra mendukung lho, Gor. Sentere barang gak gelem padeng. Opo sih diketok ding nggih nyorot. Bantu subscribe, komen, komeno, munio, komeno, rono bang, ngono wis. Insyaallah. Golek sing, mesti golek sentre barang kudu dicas. Lah senter kuwi tok ora usah HP-ne bene. HP-ne panggah. Sentere dicas ben padang to. Rono, ora apa-apa. Wis, ngono guys ya untuk konten di malam hari ini. Terima kasih sampai jumpa menonton. Semoga terhibur sedikit Mas ora. Kayak gitu. Ora kita apa-apa. Wis ngono guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.